wiwitane anderek sang beki Nena priya bagus kang olah budaya kang olah budaya iki yo di live streaming karo live streaming awake dhewe siji apa loro sa live streaming satu oh iya live streaming biasane loro saka Dalang Sena karo PWKS live ning ki ming siji sing melu mrene mak iya saka Dalang Sena channel penonton wis ngancik 19.000 piyayi no wah iya luar biasa siji mak siji kuwi iya akeh sing padha mresani mula anu apa jenenge merti dusun Krajan Brigas kene ora mung dinikmati karo para warga sak kiwa tengen kene ora mung sak Indonesia no ning sak donya kabeh iso mresani luar biasa yo mak saiki canggih yo terus sowan menyang kutha gedhe nenano bandara Truska ketoke bocah isih cilik apa mrojol siji ya pisan oh wis anak-anak to wis saiki man kok penekaten nggih mboten lha apa umure ah ya wis umur ning dedeke piadeke semur rak kayane isih bocah to iya slendang selendang kuning kang saking ukir swara kurang permana swara kurang bremana ning wasis ning wasis angungrum marang bendoro angungrum marang bendoro Dyah Sulistya Dyah Sulistya pijer incangake alis monggo yuk terus tresno tungdah tung terus tresno sesidemen
becik monggo luwih becik patenono timbang marang kula kerwalan praputra neno neno liwat kincang ing alismu kuwasa aku isih mampu ngladeni solatmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwa jiwa ragaku gak kurang ngehormatan mamprong rubuh ngarepi urip ana kutha gedhe monggo urip ana kutha gedhe kowe tak tukang kehormatan mampu rubuh ngarepi
minangkani. Sesideman ya lumantar Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Oh iya. Jenenge kok le apik men ayo. Aja tak anggap sembrono.